wetengku senep kakean rujak tambah nono kulup lembayung. Aku nginep dik awakmu sing ngejak engko nek ditangkep aku matur nuwun. Iku minangka kanggo percobaan. Ireng-ireng wae apa katerang-terangan nek meteng tak tinggal Bapak nomane bu menawa jodone. Manggon ana kampung kudu sing ngerti peraturan kampung. Ayo ditaati ayo gotong royong padha kerja bakti membangun kampung iku sing mesti. Dalane banyu sing buntu kenang digawe no kirian supaya iline banyu ben bisa jaga anane kebersihan supaya gak gampang anane kelaharaan. Urip ana kampung telur aja ngersula pembangunan sing ana kampung henang dirang ampun supaya kampunge ben ketok rejo rakyate seneng uripe sampurna. Uga ayo sing rukun sakanca lan tanggane aja nganti gegeran sabalane. Nyambut gawe sing samestine tumindak sing jujur nek wong kena godho awake rusak wis ora
dadi rasa ditakoni bojone etok-etok lara turune mangkurap kemulan kloso sampak sing wedok bingung atine gak kolu ngombe nganti gak kolu mangan mikirno sing lanang ora tau mule sepisan dadak dadi gawe suwene suwe sing wedok kerungu kenek sing lanang kenek pengaruh telung dina sing lanang gak diwawu nek bengi lengar-langer karo nglinting baku ya iku ngono wong lanang sing sembrono wong wis anak-anak modele kaya Joko budal nyambut gawe gak tau oleh kaya sampak sing wedok bendina direwangi ndeplok boto alah mulane ta nek wis rumah tangga iki kudu ngerti nasib wong wedok yo gak sapa-sapa mbok menawa adik-adikku dulur-dulurku cacak-cacakku nek ambek wong wedok aja digawe sembrono nyambut gawe gotong royong kena dipangan sanak bojone nek sembrono akeh-akehane ya kaya aku iki wis do kangelan nek gak diwawu ambek wong wedok namung semanten dolor kidungan kula mbok menawi lepat nyuwun ngapura wis awak gak karo-karuan mikirno anak, mikirno bojo, nyambut gawe ala atung. Ngene iki lho ning gedang-gedang mateng lho kebone tangga gak perlu tak sengget ngono ae. Iku sapa ya? Lho, Dek Sulabi. Lho, kok peno yo? Waras. Oh ya padha waras oleh pangestu peno. Oh, ya padha waras. Sampeyan wis suwe ta nek kene iki mau? Ket mang ya, Oh, wis ket mang. Lah teko ndi peno? Aku teko omah iki mang. Tekate nandi? Kate goleki Pak Bayan sampirin sampean pedhos saya Dek Sulabi. Lho, golek Pak Bayan. Heeh. Lho ana perkara apa penembe Pak Bayan? Ya ora nek perkara apa-apa ya nek gawene sethithik kok Dek Sulabi. Aku kok kuwatir ayo. Kuwatir lapo jajale? Peno ya gak anak-anak ya gak bojo-bojo. Kok ndeleki Pak Bayan. Sing tak kuwatirno mang bengi kono mari Salome terus. Ah, sampean niku kok isa-isa sampean niku lho kok Wik menawa mang bengi ku mari nanu terus konangan Pak Bayan ngono lho tak karepno. Ora kok Gak. ora. Tapi gak pedhok aku wis 3 dina iki aku gak pedhok. Gak pedhok. Gak. Oh biasae iku ya rono iku biasae. Tapi kita arep-arep kok gak enek rono iki mang tak takokno sampean ki mang. Lho kok biasae Pak Bayan kok nang omah peno ana hubungan apa? Rono niku nek bengi apa iku mengrondan nek aku turu iku dok terus tak demi. Melek Mbak Yu Sauda, melek aku yo ngono. Heeh, ronone iku mek gugah-gugah tok. Ya jane kewajibane. Iya. Kewajibane yo kanggo jaga keselamatan. Heeh. Lah Kang Tro winginane sore lak petuk aku jare mari teko nggon peno. Jam 7 sore tak takoni. Lha iku Tro. Aku Dik, keng pundi sampean niku? Kok ngene Sauda. Lho lan apa kok dalu-dalu mriko nyilebak jirene. Lho kok gak tak sili, engko sawangane wong bakal lho, engko sawangane kok ya apa gak oleh ngono ya rapik to Dek Sulabi. Jare ge ngekum wine iku lho. Heeh, pancen Iya. tak sili, iya. Bak peno kok laris ya yo. Laris
aku ya tulung kok. Bakku ya ngono kok aku wandel. Ayo. Kok laris? Heeh. Bak penuh gede wene. Iya, gede kok. Nek ora tau tuku plastik ya bak seng iku lho, lawas. Kuwandel dasare gede. Heeh. Oh, jan muwatoh ngono. Lah sampean gak petok temen apa? Gak, lho penuh kok modal morot iki kena apa iki? Iki susu-susu aku mang. Kesusu-susu lho. Kasa kesusu-susu kok ambek sapa? Disusukno sapa? Lah iya ya susu-susu awakku dhewe nang petokno butuh aku iki mau, goleki Pak Bayan iki mau. Kendite sampean benakno sing nglewer lho. Wis kok enek sampean kok enek sih sampean wasno iki sih kok. Lho karo nglewer kate kicaan sih tak pernah. Lho dadak disembung tampar ya kendite. Kurang dawa, ora ubet. Gak pedhok ya aku. Gak petok. Tak dolekane ya. Ya gak pernah doleki. Ya sak dolekane sampean kok nek petok ya sampean kandhani nek digoleki Mbak Yu Saudah ngono ya. Ya ya Wis ya. tak dhisik aku. Heeh. Pancet ae kon iki tetet kok. Pi, Kok sing giat nopo oleh kon iki nyambut gawe kok. iki jam piro pi iki, Pi? Kira-kira jam setengah 10 kowe ngono. Jam ini wis turu kon iki. Watukmu sempal kono. Sapa sing ngerut jam ngono padha ora duwe jame kok. Grimis. Mosok karo jam 12 kuwi. Kira-kira wis di jam 12 ngono apa? Aku mrene budalmu jam 09.00. Lah kon turu musane arong jam. Aku ket sore, Pi, awan niles kawul. Kowe emang ditukoni sapa, Pi? Hah? Tukoni sapa? Pak Eman. Jaga keamanan kampung ya abot, Pi, geger kudu ae kek hukuman pi rasane. Ngomong ya ngomong, tangi yo takon iki nek ngomong iku. Tangi yo ta? Tak duduk. Tangi. Tak duduk. Kene. Tunggu kene. Duduk jam 12 ngono. Jam pira? Jam 12. Hitung ngono ya. Duduk. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. 6. 7. Joker apa? 8. 9. Lho, Pi, tak boleh ucul, Pi. Digagi tak? Nah. Digagi. 10.
11 12 wis. Lho, Tet. Kayak gendeng ya, Tet. Iki jam 12 kok tutuk. Jame sapa 13 iki jame sapa? Sing goblok iki kon. Oh ya sebento iki kon kok Iki jam pira sih? jam 12. Tak tutuk pira? 13 kok. Engko nek jam 1 wis gak nutuk maneh. Rumah samu ki tabungan ngono tak kon iki. Dadi turu untuk katek. Oh, lah ngono. Heh? Lah ngono. Sampai dilagi. Gak karu-karuan iki, San. Jare kon ngelongi kon iku. Wah, gurung waya jam 1 kok tutuk jam 1 sing ngrungokno ki. Wis idero pi. Ayo, Aku wak gelek pi aku pi. kon yo ngono. Jam pira jam 12 sih? Jam 12 awan yo babat, yo ngiles kawul, Pi. yo ngetok glugu. Aku tak mulai dulu ya pi. Lah apa? Alah, Ya. Kon paling kate baleni pingenane kon iki. baleni opo? Kate baleni pingenane kon. Aku Saiki wis gak ngendok, Tet. Kate kok parani. Saiki wis gak ngendok, wis 3 dina iki gak ngendok jarene sing duwe. brondoli ta. Mbok gak dipakani, jerene mosok ndok bebek pirang-pirang dina. Biasane ndoke iki akeh kok. Gak enek. Udane terang ya pi. Ayo ider pi. Der. Heeh. Sing enak lho ki dalu-dalu lho. Enak apa pi wong kentongan ditabuh ya pating klathok kok. Nah, Mas sing ngono nek diatur iramane, wong ngrungokno iku masih bengi ya. Seneng. Yo padane orkes ana iramane. Lho. Dadi wong ngrungokno iki nek umum dhewe sing umum sapa sih lakon ambek aku nek umum temenan. Lah wong umum patrol lho Bi. Oh nek umum bal-balan tah, umum nyanyi. Lho. Umum patrol iku dadakno. Masih patrol-patrol ya kudu golek masa, Tet. Oh ya, sapa rek sing patrol kok enak? Kuntat mek Sulabi. Meneh tak tukune maneh. Lah, Nek ngono Bi, gerdu iki ayo gelekno sesek Bi. diapakno? Dicitat. Bojoku mek bojomu ayo pindah rene. Ya apa sih carane? Carane nek diatur iramane sing Heeh. enak. Wong ngrungokno seneng sapa rek sing nuthuk kentongan kok penak. Kuntat mek Sulabi. Pintere. Sapa rek nuthuk kentongan kok penak. Sulabi ambek kuntet. Pintere. Ngrono-rono ngekeki wedang yo ngekeki panganan. Nek kaya kon sing bi mengko patrol penak iku pantes wong dhuwur-dhuwuramu ya gerdu. Kon iki malah buka wadih ngono kon iki. Lah nek kaya aku iki kon patrol enak, kon untuk kentongan enak ya gak enak. Andane kon turunane wong Kruban Dandang. Ngawur delok dhuwur-dhuwur aku. Kabeh ya nyolong kok. Ayo. Nyolong ngopo nah ayo sing enak. Ayo. Ayo. Kentongan ditoto. Ayo. Ayo. Duh. Saya nyoh. Kowe nek gak iso iku nyoh. Kentongan iki kon. Ya kono ngoper. Nyoh. Carane piye sih bicarane? Carane deng tek deng tur. Wak badrun ketiban pacul gak seneni wong engko. Gak apa-apa. Kena dodo kena dengkul tik dak tik turururu. Nah wis iso bi aku. Ya, ayo. Ngene iki sih. Deng tek deng drone Pak Badrun iki ban pacul kena dodo kena dengkul tik tik dang tik kedang adek tik kedang tik. Iso bi aku isan bi. Iso. Ayo. Ayo. Yumi. Mi. Metu diluke mi. Kerutuk wong gak kapok kan kok. Tegese metu iku bekne metu nang pasar ngono lho, Bi. Tumono kon jam 1 wong nang pasar kok. Ayo sing enak. Sing enak ngono. Sing enak kaya iku mong, Bi. Deng tek deng drun Pak Badrun iki ban pacul lah. Ayo. Yutas. Loh. Yutas. Yutas iku kenal aku. Hah? Kenal aku. Nek tak antem kentongan nek kapok kon kok. Hah? Loh, Yutas iki nganten anyar. nah niku ae. Nanti Nang kebondanu kae lho. bendone sapa? Alah sing kalokno gudikan iku lho. Oh, saiki gak iso mlaku ya, Bi. Lah kenapa? Anu. Keterak iku, tekanan darah tinggi. Ngono ah? Iya. Rono ta? Merono. Didelok rono. Iya. Ayo. Ayo, merono ya. Terus langsung nang gerdu ya. Heeh, Mbak Idr kene ayo. Ayo. Ayo sing enak piye?
Ya repot jar repot ya apa? Nek kampung sepi, biasanya ini kayak maling utawa perampok mlebu. Kanek maneh mesti aku sing dituduh karo wong-wong iki. Kurang ketat perjaga aku. Ini karo arek patrol iso mbrono, ini turu sampai pada isuk. Alah, gampang. Pokoknya aku temen-temen mbelo utawa mbangun anane rakyatku aja sampai ana sing keter pembangunane pindhone aja nek sampai kari karo tangga liya toh desa liya beres. Nah ngono kaya saudah lali be. Wong wingi wis tak kandhani nek aja ono biasae rada ngalih nek gak ketara. Ngono wis. Ngene kene tak cacak ngalih. Sor gempol iki konangan Gudin. Tak pindah kok. Sanding tertek kene. Wah, iki sing mapan iki. Gak krungu wong kersekku. Sanding dam iki ya iki lucu-lucu. Wis kene tengok-tengok. Takoni wong-wong tak waran dikek maling ngono ae gak ngerti. Andi ki Pak Bayan ki ya. Masa saya semoyo biasae ku nek sor gempol ngene lho. Apa yo lali apa piye Pak Bayan iki lak ngono. Nek semoyo nduk sor gempol biasae ya mbok nduk kene dadi gampang jujukane. Lho, lha kok sapa kok tilak-tilek nduk dam yo. Apa ngono? Meneng tak wetak ya, meneng ya. Kejaran. Kurang ajar kon niku. Sampe lapo kok kene. Oh, ya apa tak ganti. Wah, biasa ya sor gempol kok. Kok niku kok sosor gempol wingi konangan Gukman ngono durak-urak ngono lho. Orane sampean kok male gara-gara larahan kok dambaran iku mang lapo sih. Alah biasanya tempat. Kok ni ya apa sih mbok ya Mek kanggo alasan ngono apa piye sampean iki? Umpamane nek wong rene petak aku lah tak war aku nyegat maling ngono sih. Oh, dadi mek alasan tok. Iya sih. Lah ngono biasa sor gempol ngalir. Nanti Rono nasor gempol. Wis konangan. Kene wong diluk. Ayo ayo. Kene ae lho wong ngono lho. Ayo diluk ana. Kene aku wis gak iso ngadeg iki wis keplek. kon niku Ayo Rena, srene diluk. kon tak kandhani. Heeh. Iki mung kampung gak suwep ya. Iya. Tak perintahi pancene. Aja sampai aku konangan wong. Tak perintahi ngene, "Hei wong kampung. Iki akeh maling celuring iso mlebu sak sorote lampu, bolongan cilik iso mlebu. Mulane wayah magrib mari magrib bolong-bolongan nang sumpetono aku meni ngono." Dadi perintahi wong. Heeh. Ngono sampean Rena diluk. Kene Apa? besar gempol nang prilna kok iso. Kon niku wasno ta, sor gempol tok gaya obah sampe kelemise kaya ngono. Rene kene lho isor kene lho wadem lho iya. Kene lho wasno. Wasno cicake kok iso bersih. Rego langganan.
Asra nduk kene nek nduk sar gempol ki prasaku aku mripat kok malah lelep. Kon niku kon tak kandhani, Sauda. Nek kon nglakoni ngene aja sampe wong liya. Mbek aku ae aja sampe wong ro wong liya. Soale ngene lho, kon ki wong wedok, ya. Iya. Pawakan tape. Ya sampean kok. Lho iya sih, tape iku nek payu sedina rong dina gak apa-apa. Bareng gak payu 5 dina, apane gak kecut. Lho. Iya sih. Sampean kok mbok sampean malah gak tau rono kena apa sih? Ya lho ya apa sih gak tau rono. Kon gak terus ya aku wingi kumpulan rong dina rong bengi ra mulih. Ngono ku wis mulai turu sliut yo ngipi. Bengi ngipi esuk yo mbah-mbah. Iya. Iya wis ngipene ya jadi pikir nemen-nemen sih. Nah terus? Ya terus sampean ya sayuk mulai nang nggonku kono. Ono ta? Heeh, jam 09.00. Jam pira sih? Jam 09.00. Liwat mburi aku wis teratas. Ya wis ayo wis. Iya, ayo. Ayo. Wis aku nok ngarep. Bisa di sore kok. Terus sama tukak kono. Jam siji ngono lho. Sarungku kok ijik di kono.